Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kamis 20 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Majasto, Tawangsari Sukoharjo. Badhe sowan Ki Ageng Sutawijaya. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi kula paringi pirsa. Saged liwat mriki napa saged munggah kendaraane parkir ten dhuwur niku liwate mriki ngetoke dalam mriku mengke tanglet kalih tiang kampung ajeng munggah ngeten. Nek niki kula paringi mangertos liwat gapura niki. Cikal bakal channel dinten Kamis 20 Maret 2025 sowan dumateng leluhur ten daerah Sukoharjo. Nggih pase ten Majasto. Niki munggah terus niki. Mengke ndamele video agak panjang nih ya. Niki terus enten griya griya lawas nggih. Niki kula potong kula paske ngajenge gapura mawon. Nggih, niki lanjut ten ngajeng gapura Bumi Arum Majasto. Ten pasarean Bumi Arum Majasto niku enten makom niki Eyang Ageng Sutawijaya. Niki khusus keluarga niki Eyang Ageng Sutawijaya, Eyang Ageng Melah Larap, Eyang Joyomoyo, Eyang Kopen, Eyang Cempurit. Ning mengke nggih wonten Eyang Handayopati. Nggih kula lanjutke mawon ten makomipun Eyang Sutawijaya. Nika Masjid Majasto. Niki enten tiyang kula videone kula kandhapke niki. Nah, kula paring pirsa makomipun Eyang Ageng Sutawijaya. Nah, menika makomipun Eyang Agung Sutawijaya. Niku makom sekeluarga. Menawi panjenengan kepengen mlebet saged nyuwun pirsa juru kuncinipun. Niki nomoripun juru kunci. Mengke panjenengan diparingi pirsa makom-makomipun ingkang keramat. Kula lanjutke mlebet ten makomipun Eyang Sutawijaya. Nah, menika saya dek wau kula sampun suluk salam donga
kalih nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para sepuh, para leluhur-leluhur tiyang Jawi. Makomipun Eyang Sutawijaya kang wonten Sungkop niki. Mbok bilih panjenengan badhe nyuwun ijin mlebet, mengke saged nyuwun pirsa dumateng juru kuncinipun nomor HP-ne kang wonten video ndek wau. Lah kang wonten Sungkop niki makomipun enten Eyang Ageng Sutawijaya, Eyang Merah Larap, Eyang Jayamaya, Eyang Bekopen kalih Eyang Cempurit. Kula lanjutke ten makomipun Eyang Tejokusumo. Makomipun Eyang Tejokusumo nika saklere Masjid Rajasta. Menika makomipun Eyang Tejomaya. Sebelahe Eyang Tejokusumo. Kula lanjutke malih ten makome Eyang Handayapati. Niku sak kidule makomipun Eyang Sutawijaya. Menika makomipun Eyang Handayapati. Niki makomipun Eyang Wangsanegara. Niki nggih dikeramati niki. Nah, kula paringi pirsa nika. Niki pun asar dulur-dulur. Videone kula cepetke niki. Menika makomipun Eyang Handayapati, Adipati Sepuh. Mbok bilih dulur-dulur pengen boten munggah dhuwur niku saged nggen gapura ndek wau nganan ngetutke dalan, mengke saged parkir ten mriki cedhak mriki. Mengke tanglet kalih penduduk sekitar badhe ten Taman Bumi Arum ngeten. Lah kula ndek pun munggah ten mriki, parkir ten mriki dadose mboten munggah dhuwur. Nah. Iki gapura. Niku mengke ning jenengan munggahe dhuwur mengke. Pite kudune waras nggih. Informasinya saking Cikal Bakal Channel, dulur-dulur, tang dinten Kamis 20 Maret 2025 sowan ten Majasto Sukoharjo. Mbok bilih video konten Cikal Bakal Channel bermanfaat saged di like, di subscribe lan
di-share. Mangaten dulur-dulur, matur nuwun.